karsa pilenggah nirangkung dhateng para sepuh pinesepuh kasepuhan ingkang tuhu minulya pengajian enggal badhe kawedhar sabda sumangga sami siaga tata-tata tancut tariwanda sing adoh padha nyedhaka sing cedhak padha ngangseka sing obrek padha menenga sing ngantuk padha turu bapak-bapak sing udut monggo diterusno iki jamane wis tuwa akeh manungsa kang padha ngurang tata ora gelem manut aturaning agama kepengin urip mulya ning tumindake nesta kepengin swarga ning sing diambah dalaning neraka dijak ngalor malah ngidul dijak kulon malah ngetan dijak ibadah wegah kon salat ora mangkat kon zakat kuwatir melarat kon sedekah emoh dijak ngaji malah nonton wong eta kok ora wong nonton TV bulan Ramadan dikon poso yo duwe alasan werna-werna ana sing alasan jare nek poso ndadekke wetenge lara wong ora teko dikon daftar haji selawe yuta jarene duwite lho nyukupi tapi ana wong adol sawah adol lemah 150 yuta bisa mbayari enten mboten nggih dikon syukur malah padha kufur dikon jujur malah ngawur dikon rukun karo dulur malah mungkur dikon luman malah eman-eman dikon konangah malah serakah dikon ngati-ati malah padha korupsi enten mboten eling sak bejo-bejone wong kang lali luwih bejo wong kang eling lawan waspada minangka paling pepeling sesarengan monggo ngaos sesarenganmu balik wali songo saking wingko ngombol Purworejo sugeng migatosaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwwata illa billah amma ba'd. Fadilatul Mutarombin, Sagung, para alim, para ulama, para bapak kiai, yang tuhu kita takdimi. Kerangkung Al-Karom, Bapak Kiai Nur Hamdi, Al-Karom, Bapak Kiai Tolhah Mansur, Bapak Kiai Maktuf, Bapak Kiai Haris, dan para bapak kiai yang rawuh hingga kita dari akhir. Sesepuh penyesepuh ingkang tuhu kena bekten takmir masjid napa niki Darul Mutakin Pak Nuryanto. Oh, Baitul Mutakin. Pak Nuryanto adalah jajaranipun Delangkung kadang kula Bapak Lurah Budi Satono adalah jajaran perangkatipun ingkang kita mulyakaken, tokoh agama, tokoh masyarakat, ketua BPD dan anggotanipun, Pak RT, Pak RW, dan sedoyo ahli pengawasan kakung putri yang kita hormati, kadang panitia yang berbahagia, hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, kita ya. Lega sesarangan mengucapkan raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mapinten-pinten kanikmatan ingkang kita tampi siang menika ageng sesarangan hadir wonten majelis ilmu pengaosan pengetan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat. Amin. Salatullah wa salamuhu mugi pun tetepaken panutan kita. Mustikaning jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi ajmain. Mugi-mugi kita sedaya dados umatipun ingkang waged pikantuk syafaatipun yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Alhamdulillah sewang kula pas wau jam 11 ngepasi akeh layuan, jam 7 wijake teng Kemiri Kidul, jam 9 pengajian haji teng Kecamatan Bayan. Rampung pelajaran mriki pas jam 11 mangke tuwi jam 3. Kuat mboten kira-kira? Lalu hurang kok. Nanti yang sering kuatan. Nggih, satekane muga-muga wonten manfaatipun. Nggih. Pun siang ngaji niki. Ya. Nantuke teko bengku. Biasanya ana wong seneng ngaji tapi ngarep pengajian mulai ngantuke teko. Mriki enten mboten? Rudunge apa? Mugi-mugi berkah pengajian, berkah pengetan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, berkahipun sedekawan ing wekdal menika kanugrahan tumurun dumateng kita sedaya. Amin. Dipun paringi sehat waras panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi ayam tentrem rumah tangganipun. Amin. Dipun paringi saleh-salehah putra wayahipun. Amin. Dipun paringi kajembaran kathah rezekinipun. Amin. Dipun paringi kacekapan cepet lunas lumangipun. Amin. Alhamdulillah. Sing atine peteng dadi padang, sing mriyang dadi waras, sing ruwet bisa ilang. Amin ya robbal. Ya Allah dan pangeran kang maha luhur. Sareng kepur mundur tok. Ngoten nggih. Ya Allah dan pangeran kang maha kita nyuwun sehat waras panjang umur
monggo sugih sedulur uripe aman ayem tentrem subur rapal seperti celuni-celuni. Para kanca gedhe cilik enom dilakoke pon. Lanang wadon prawan Joko Dudo rondo. Rondo apa lagi? Maca sholawat muji dhateng nabi kita ngalap syafaat donya akhirat bakale mulya Allahumma sholli wa sallim niat ngaji nggih. Ngaji niku samene saka klima, mo 5. Mo 5. Siji mangkat. Alhamdulillah. Loro melek. Nggih. Merem dadi ngene nggih. Nggih. Telu mingkem. Melek karo brak ora sida nggih. Mangkat, melek. Iki maksudnya mendel ngeten. Nomor 4 mirengke sebab ana wong mendel ning ora ngrungokke mergo dolan nang HP. Kenapa ya? Nomor 5 macet. Monggo Pak dikersake. Maksudnya nomor 5 niku macet iki yo ming kesempurnaan, luwese wong sak napa sak wetawis ora gantung. Sing pokok M sing terakhir mengamal. Niat ngaji diamalke manfaat di akhirat. Allahumma amin. Ngelmu iku apik ora suarane? Amin. Cus sebelah. Kelakone kanthi laku ilmu manfaat yen dipun lampahi niat kanthi ikhlas nyobreh mrengridaning Gusti ngamal napa mawon kita ikhlas nyuprih pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ing tembene bakal mangge bejo sareng mangke
rojak jeruk sebentuk tombo sarwe mantuk nelalakan sangat jaduk rojak muni rojak wong lagi ngaji mirengake jamu ing para kiai sajane pola balik dieleke kudune tambah sreget ibadahe pamrih bejo mulya selamat dunya akhirat Andra ingkang puspitara kasiliring samirana iku wayangane saking ngaji dhisik nggih alhamdulillah iki judul yang mereka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW untuk meneladani akhlak Rasulullah Muhammad SAW sebagai wujud insan yang beriman dan bertakwa. Masjid Baitul Muttaqin Dusun Dilem RT 1 kalau cetok mripate wong tuwa RT 2 Dilem Kecamatan Kemiri bersama Kiai saya alhamdulillah niki dados akhlak niku pancen penting sangat penting akhlak di atas ilmu sebab nopo wong niku sing dibiji secara umum akhlake ahli ibadah, ahli poso, ahli nang masjid ora guyut karo tanggane apik wae elek nggih ahli ngaji, ahli selawatan, ahli berjanjenan, ahli tahlilan karo dolir ora akur apik wae elek nek ngono sareng nek ngono ora mung cukup ngibadah ning pokok akhlake dijagi insyaallah. Ingkang kita aturaken setengah saking nomor 1 akhlake Kanjeng Nabi muga-muga sithik-sithik bisa nyontoni neladani Allahumma amin. Syukur mboten kufur. Halo. Dicatat ya. Tangan-tangan. Syukur mboten kufur. Amanah mboten khianat. Napa? Amanah mboten khianat. Tawadhu mboten takabur. Tawadhu mboten takabur. Konangah mboten serakah. Konangah mboten serakah. Nomor 5 loman boten medhit. Loman boten medhit. Nomor 6 gampangan ora ngengel-ngengel. Gampangan ora ngengel-ngengel. 6 nggih. Itu 6. Piku tekan 10 ora rampung-rampung. 6 niku nek wektune cukup nggih. Moga-moga jam sijian nggih sepakat nggih satuan men dhuwurane yo iki tesih kopen nggih nomor 6 nggih 6 nomor 1 ayo padha dadi wong sing pinter syukur aja dadi wong kufur fadhkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun padha eling sira kabeh maring ingsun bakal eling maring sira wasyuruli padha syukur sira kabeh maring ingsun wala takfurun aja dadi wong sing kufur ora ngerti matur nuwun iki
jenengan sami nganake pengetan Isra Mi'raj niki ugi setengah tanda syukur. Gini mboten? Nggih. Syukur kautusipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan syukur bilih Kanjeng Rasul nate pun timbali dening Gusti Allah ngadeg langsung ing dalem nampi dawuh wahyu salat gangsal. Niki bentuk syukur. Kalau karang syukuran, insya Allah do gelem urunan, kenapa nggih? Nyatane jronan di kerdusan. Pun telas sampai dereng. Pun kerduse. Makanya kudu telas di astagfirullah nggih. Ya Allah, syukur niku pertama bilisan. Lisane ngucap alhamdulillah. Sakabehing puji kagungane Gusti Allah. Syukur sing paling kepenak ora modal, ning modal lisane alhamdulillah. Syukur bilisan. Ping kalih syukur bil qalb, syukur mawi ati rumangsa awak dhewek urip saking wungu sare ngantos mapan sare bahkan ing dalem sare niku tansah diparingi nikmat dening Gusti Allah. Kenapa mboten? Ora pedhot nikmati Allah menawi dipun dawuhaken wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Lamun kita kersa ngitung nikmati Allah mboten saged saking kathahipun. Terus niki rumangsa sedaya ingkang kita tampi ingkang kita rasaken niku minallah peparingi Gusti Allah. Awak sehat saking Gusti, dahar eco saking Gusti, sare sekeco saking Gusti Allah. Rumangsa peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur bil qalb. Nomor 3 syukur bil arkan, syukur mawi tindak tanduk tumindak mawi pengamalan. Terus pundi menggunakan nikmat untuk menjalankan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge syukur diparingi nikmat mripat iso ndelok biobar melaku tindak teng masjid, pengajian, sholat jamaah, yasinan, sholawatan, alhamdulillah. Dipun paringi talingan saged mirengaken ngrungokke pengajian, ngrungokke kelantunan sholawat, kelantunan ayat suci Al-Qur'an. Dipun paringi lesan syukur falyakul khairan aw yasmut, ngendika sing apik aja asal metu. Aja asal jeplak. Ya asal mau. Niku syukur ini iso njaga lisan. Syukur binake nikmat kangge taat. Dipun paringi asta kangge nyambut damel, kangge weweh peparing dateng sesami tangan yang di atas lebih utama dari tangan yang di bawah. Taat. Gunake suku nggih njujuke mlaku teng masjid, jamaah, teng mushola, teng langgar, teng majelis taklim. Alhamdulillah. Dipun paringi putra nikmat saking Allah, dididik ora mung digedhek kita, dididik agama, dingerteke Quran, dingerteke akhlakul karimah. Gini mboten? Nggih. Bocah sakniki nek wong tuwa ora pernah-pernahke, belas ora ngerti tata krama. Gini lho nggih? Nggih. Bocah saiki remaja saiki ketemu karo wong tuwa nang dalan ora takon enten mboten? Bocah sakniki lawan kare tangga numpak motor ora nderek langkung ora nuwun sewu malah motor iki weng. Enten mboten? Terane sapa ayo? Syukur diparingi putra, dididik ngerteke agama, ngerteke Quran, ngerteke akhlak ingkang utama. Oke. Syukur diparingi garwa, alhamdulillah. Gemati karo bojo, setya karo bojo, ora selingkuh. Halo. Itu jenenge syukur. Termasuk seneng karo bojone, ya gelem nampa mertuane. Sebab cok ono karo bojone seneng karo mertuane prei wong eta ora. Ya Allah,
akur gapyuk karo mertua ge anyaran tok enten mboten. Niku jenenge kurang syukure. Alhamdulillah anak gedhe wong mertua sing ngopeni gedheke sing terus kok. Dadi bojone awak dhewe mertua ridho ikhlas legowo. Gila mboten? Niku bentuk-bentuk syukur bil arkan. Wa inda nikmatallahi la tusuha. Lamun kita gelem ngitung nikmate Allah mboten wonten telase saking kathahe. Muga-muga dulur dilem niki mlebu golongan wong-wong sing padha syukur ora dadi wong kufur. Allahumma amin. Siji nggih, kalingan mboten. Maka tunggu, ngajine apa? Wayang kok wayang. Ngajine nomor 1 akhlak syukur aja kufur. Ping 2 nggih, amanah aja khianat. Bisa dipercaya aja mlenjani janji sareng nggih kula aja mletho. Halo, bisa mletho Pak? Mletho ora tanggung jawab. Nek ngomong goro, nek janji mlenjani dipercaya malah khianat, dadake pager mangani tanduran. Kon Joko alas malah ngenteke wit-witan nang alas. Sumatera Aceh wit-witan ditegori sak pirang-pirang mbasan keli bareng banjir bandang. Lah kok jarine wit-wit bambruk karo rumkat. Padahal wit-wit bekas tegoran grajen alus ana sing sampele barang. Ngono kok ya iso. Aneh tapi ya Allah niku ora amanah khianat astagfirullahaladzim. Awak dhewe kudu bisa dipercaya. Pokoknya Pak Lurah, ini pancen kudu ngalah, nggih Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah iki pancen kudu ngalah. Nek ana apike ra patek kesalahan, ana elek titik diwaca terus, gitu kok nggih. Sabar Pak Lurah. Jadi pemimpin ku nek sabar, nggih ikhlas, swargane cepet. Allahumma amin. Nek gerono rakyat sing glendengi dosane kelong kok. Sing penting syaratnya aja jengkel. Pak Lurah sabaran banget. Alhamdulillah. Pancen ten bukti-bukti lurah kudu gelem salah. Lurah kok ora ngalah, ya ora dadi. Ana lurah gelem karo wargane. Gara-gara ora gelem ngalah. Niki ya Allah, insyaallah Pak Lurah amanah. Pun pinten periode? 1 Pak. 1/2. Sesuk tambah malih muga-muga dipercaya. Ya alhamdulillah sing penting Pak Lurah ono pengajian oke, ono napa tahlilan oke, ono selapanan oke, peringatan oke. Ya Allah insyaallah gampang urusane. Gusti Allah sing bakal nata. Allahumma amin. Sapa wong sing gelem ngurusi agamane Allah, Gusti Allah bakal ngurusi kita sedaya. Aja kuwatir. Aja kuwatir salat ra kena nggih nempur, ora masalah nggih nempur rezeki min haitsu la yahtasib. Nggih, senajan dilelah duwite ra patek turah-turah tapi awake sehat, nggih napa mboten? Nggih. Ana sing duwite turah-turah ra entuk mangan apa-apa. Sate ra entuk, gule ra entuk. Apa meneh? Uyah ra entuk, aduh contoh ya. Ya Allah. Ya, moga-moga berkah ya, amin Allahumma amanah. Siapapun kita harus amanah. Cilik-cilikan bapak ibu nun sewu kadung janji lira-liru karo kanca karo tangga mengarak seminggu nggih ya ditepati seminggu dibaleke. Ana sing model lira-liru jare seminggu ngantek setahun enten mboten. Ora teko. Teko rumokke. Saapi-api wong utang nyarutang tepat waktu luwih apik meneh sebelum jatuh tempo. Saguh lira-liru seminggu 5 dina dikondurke, saguh sewulan 20 dina dikondurke, saguh tanggal 6 tanggal tua dikon langka sareng akeh-akeh do ngilang. Kenapa betul?
niku berarti boten amanah. Nek kadung ngoten biasane dulur-dulur do niteni leres. Ono sesuk meneh nek mangkene ya piye carane. Yuyu aku butuh banget mengerani terus setengah sasi kayak perunane pas bali jalur sangu jenengan sekarang wis apa kayak mesti angin anu sih aku ya jane ya seneng bantu nang aku yakin saiki ora nyekel duit duitnya nang lemari ora dicekel masalahnya kenapa nggih nek amanah lira-liru insyaallah gampang bebasan ditembungi kok ora nyekel bisa bantu goleke kok mergo saking percayane gini mboten amanah sedaya muga-muga Allahumma amin ya rabbal alamin tawaduk mboten takabur halo tawaduk itu rendah lembah sopan tontong andap lemah lemah lembut lah ya lemah lembut itu ya pokoknya lah oh nyemet dulur nyemet dulur semrana jemaku alhamdulillah wong tawadhu ning nuwun sewu sakniki akeh wong sing tawadhuke kurang gampang kena penyakit takabur sombong gumedhe kumalungkung napa mboten sebabnya apa rumangsa duwe keluwihan dibanding wong liya leres rumangsa luwih sugih dadi semoge rumangsa luwih pinter dadi keminter rumangsa luwih kuwasa dadi kumawasa rumangsa luwih bagus dadi kemengus rumangsa rupane ayu dadi mayu ya Allah ya Rabbi saenten wong nggih durung patek sugih gopyak-gyaku seduluran akrab gelem srawung karo wong-wong sing cilik wong ora duwe mimbasan rada sugih sithik ket mulai rada sugih wis mulai jaga jarak enten mboten yuyu kok sampean saiki ora tau nonton gak lepel astagfirullah ana meneh wong dadi wakil rakyat dipilih rakyat sing dadekke rakyat sing gaweke kursi rakyat nirem rakyat urgit nek butuh swara terus nek butuh swara merakyat mendekati berusaha berjanji gudi-gudi arah memperjuangkan nasib rakyat memperjuangkan kesejahteraan rakyat pokoknya demi rakyat mergo urung dadi nek wis dadi oleh kursine empuk lali karo sing gaweke kursi lali karo rakyat wis ora pantek kenal karo masyarakat mergo kenale wis karo pejabat kursine empuk lali karo sing gawe termasuk kiai nggih ngoten Mbah Kiai Nun Sewu nggih calon-calon niku nek dimangsane arep niku butuh swara ya sregep tenggene kiai silaturahmi nggih dipeseni kiai nggih wiridane aja lali ayat kursi ya bendina ndemil ayat kursi mbak sampe oleh kursi ilang ayate derek kursi ini karo kiai ini ya lali gitu apa betul ya Allah ya Rabbi duwe ilmu sithik dadi wong rada pinter mulai keminter ngenyek karo wong bodho enten apa mboten nyalah-nyalahke wong bodho nggih nyalah-nyalahke wong sing urung ngerti niki jenenge keminter mila tiyang riyen pesen
umpama duwe bondo, duwe pangkat jabatan panguwasa, bagus rupa, ayu lan bagus, disyukuri, dijaga, direksa, nek bisa ora manfaat ya awak dhewe tok, iso murakati karo sapadha-padha, yo aja gaya. Aja gaya. Muga-muga awak dhewe sinten kemawon bisa selamat saking penyakit takabur. Allahumma amin ya rabbal. Aja temeh duwe pangkat ala banjur sombong padha nekat. Nadyan pangkat yen ora taat besuke bakal dilaknat. Aja temeh sira pinter banjur sombong padha pinter. Pinter yen ora besuke bakal kepinter. Aja temeh sugih bondo banjur sombong neko-neko. Seneng maksiat lan dosa titenono jatahe trana. Aja temeh bagus lan ayu banjur sombong kemagus kemayu. Eling ngombe sotowamu bocah ayu kempeng perak ora bakal ayu. Tung gentak-gentuk. Oke. Pun genah. Ora kena sombong, ora kena kemaki, ora kena semuge, ora kena keminter. Awak dhewe klebu wong sombong utawa wong sing tawadhu iki titenane. Halo. Genake nggih. Wong sing tawadhu, sing rendah hati nomor 1 bisa ngurmati mulyake wong liya. Loro nek ngendika tepa-tepa merga njaga rasa. Ping 3 nek kadung salah gelem dodo njuk gelem njaluk ngapura. Kuwi wong tawadhu. Muga-muga klebet kita sedaya Allahumma. Nek wong sing takabur walikane ora bisa ngurmati wong liya nek ngenyek pinter nggih. Nomor 2 nek ngendika ora tepa-tepa ming asal mengo-mengo ora peduli nyocok rasane tangga dulur kanca leres. Ping 3 wong sing takabur nek salah ora rumangsa malah rumangsa bener yo nyalahke wong liya enten mboten. Wong ora teko. Wong kene kok teko. Ya Allah, tawadhu sedaya anda masal sedaya amin amin ya robbal. Nomor 4 qanaah aja srakah. Halo. Qanaah boten pareng srakah. Rezeki minallah, rezeki saking Gusti Allah. Nggih, sepira-sepira dipun syukuri. Kanthi qanaah insyaallah nikmat rezekine nek ora qanaah rezeki kira-kira kurang mawon. Leres. Sing korupsi wong sugih wong melarat. Sugih. Rakyat kok pejabat? Pejabat. Niki ya Allah, mergo napa? Kurang syukure ora nrimo ning serakah. Niki bahaya. Dalam perjalanan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi menika wonten kedadosan ingkang dipun presani dening Kanjeng Rasul. Wonten tiyang mikul kayu. Kula jaga nggih. Nggih, enggak. Sesuk rada jengloke rada. Mangke tak ngadeg malih nek pun wayahe. Pun wayahe. Nabi napa Rasulullah Muhammad SAW mresani wonten tiyang mikul kayu bakar. Dipikul ora kuat malah ditambahi. Dipikul ora kuat malah ditambahi.
saya ora kuat leres. Menika perlambang menapa malaikat Jibril niku ya Rasul nggih niku perlambang manusa sing padha serakah sing wis ana ora iso njaga ora iso ngreksa isih nambah terus umat kula enten mboten sing serakah nggih kathah yang pundi kemiri ngetan bablas ya mriki sok enten nggih kangge pengantos-antos kita sedaya insyaallah aja dadi wong serakah mergo nek serakah niku ora bakal pot ra ono pole ra ono tutuke kurang mawon niki wonten perlambang ten jagat pewayangan Putra-tata galono galaya takut maring kotringkut siung nyoler katon mawingis wingis wah kaget apa? Belum tahu dia. Niki buta perlambange wong serakah nuruti bawa nafsu. Sing dituruti model buta ki ana 3, harta, tahta, wanita. Nomor 1 mergo bondo cok tegel karo tangga enten mboten. Ya rebutan warisan karo dulur egreng dadi ora akur enten mboten. Egreng wates pekarangan direwangi padu mecucu neng-nengan 3 tahun ratakon duwe gawe ra diundang genduren dilewati ya serakah karo jabatan kekuasaan niki cok tegel karo kanca enten mboten rebutan kursi karo kanca kepruk-keprukan kursi yo lunga bareng mulai bareng mangan bareng ning inciman kapan leno titenono mencari musuh dalam selimut nabok nyelentang hati-hati kalau wah mergo ora iso menak ning serakah niki anyar iki Bu hati-hati nek rusak rugi Pak Lurah oh iya iki wis duwe bojo neka-neka modele Bu bojone wis ayu selingkuh karo bojone kanca ya kon boncangke bojone dhewek aras-arasen nek boncangke bojone tangga semangat ya oke teko kok meneh wayangane wis kira ki mau delengane nomor 1 apa wayang meneh nomor 1 syukur mboten syukur nomor 2
Amanah mboten tiarap bae pinter nggih. Alhamdulillah kenten nggih. Nomor 3 tawadhu mboten takabur. 4 qanaah mboten serakah. Nomor 5 loman mboten medhit. Halo. Nuwun sewu. Wong kok loman ora bakal sudo bondone. Kepara tambah tur berkah. Allahumma amin. Nalika Isra Mi'raj ge Nabi nggih ningali golongan tiyang ingkang nembe panen. Dipanen Allah malih, dipanen Allah malih ora ana enteke. Menika menapa malaikat ingkang pundi Kanjeng Rasul tiyang panen mboten wonten telasipun. Niku umat menungso ingkang kados pundi ingkang remen sedekah infak. Tiyang umat kula nggih enten. Oh nggih kathah. Tiyang pundi setengah saking piantun dilem kemiri. Alhamdulillah. Ketinggal lemang-lemang kabeh nyatane kabeh do mangker dusan. Malah kurang kok. Kurang niku. Alhamdulillah iki insyaallah ora nyuda bondo nambahi tur berkahi. Insyaallah infak sedekah ugi lidafil balak kena nggih tetulak saking sekatahe bebaya bumi dilem bumi kita sedaya muga-muga aman sak teruse. Amin Allahumma amin. Infak sedekah terus awake dhewe monggo nek dadi wong sugih aja lali zakate. Nek pun netepi haul nisabipun nek dereng sedekahe. Ngaten nggih. Senajan ora urung patek sugih, infak sedekah niku nggih sae. Sebab dipun dawuhaken ittaqunar walau bisiki tamroh. Reksanen awakmu saka geni neraka bebasan sedekah sak butir kurma. Niki insyaallah nglangkungi. Insyaallah tambah kesaenanipun. Alhamdulillah. Iki tambah sugih kudu tambah loman aja tambah medhit. Nek ora ngaji kadang kala tambah sugih tambah medhit. Leres. Wong sugih medhit enten. Seru-seru. Yang Amerika nggih mriki leman-leman sedaya. Ya Allah ya Rabbi, semoga-moga berkah krana sergap infak sedekah. Amin. Nomor 6. Jangan ceket wayange ndak ramat metu meneh jam sik. Dari jame. Oh, lawit jam 1. Kurang 47 menit. Insyaallah mangke maksimal jam 9 rampung. Nomor 6 akhlake Kanjeng Nabi gampangan. Nggih, ora seneng ngel-ngel. Dawuhipun yassiru wa tu'assiru basyiru wa tunaffiru. Kegampangan gampangno aja dingel-ngel, awet bebungah aja diweden-wedeni, ndak melayu ndak lunga. Inilah dakwah yang disampaikan Rasulullah Muhammad SAW, diteruskan para sahabat, para tabiin, tekan para wali, satemah tekan Nuswantara, tekan Purworejo, tekan Kemilitikan Delem. Islam ditampa ora nganggo ilanging nyawa, ora nganggo tetesing ludira. Mboten mergo pintere para ulama, para kiai, para wali, ngene pun dakwah setengah saking yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaffiru. Memberikan kemudahan, mboten ngel-ngel, memberikan bebungah. Ora medeni satemah padha sami dereng. Alhamdulillah. Islam muga-muga bisa sak teruse sak lawase sekali la ilaha illallah sampai mati la ilaha illallah. Allahumma amin. Iki sapa wong sing gelem gampangke urusane wong sing kerepotan, Gusti Allah bakal gampangake urusane donya akhirat. Terus Bapak Ibu, umpami jenengan kok tetulung karo sinten kemawon ingkang betahaken pitulungan, niku hakikatipun ora mung nulungi tiyang nika, niku uga nulungi awake.
berbuat kebaikan kepada siapapun, hakikatnya kebaikan akan kembali kepada kita. Halo. Halo. Awake berusaha menjadi orang yang bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas, tapi menungso sing bisa aweh kemaslahatan kesainan dumateng tiyang sanes lewat pangandikane, lewat tangane, lewat tenagane, lewat bondone, lewat ngelmune napa mawon, sing penting awak dhewe uripe murakabi manfaati dhateng sesami. Amin Allahumma amin ya rabbal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana. Monggo sareng Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana. Gusti Allah kita nyuwun berkah wonten wulan Rajab, nyuwun berkah wulan Syaban, dumugi wulan Ramadan. Nyuwun berkah wulan Syaban, dumugi wulan Ramadan. Monggo sareng Allahumma barik lana wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana. Gusti Allah kita nyuwun ilmu ingkang bermanfaat, dipun rasa saking maksiat, bejo mulya donya akhirat. Dipun reksa saking maksiat, bejo donya lan akhirat. Monggo sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana. Gusti Allah kita nyuwun rezeki kata ingkang barokah, kangge taat lan ibadah, pinaring iman istiqomah. Kangge taat lan ibadah, pinaring iman istiqomah. Monggo sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana wa balikna Ramadana wa hasil maqasidana. Anak wadon sing ayu dhewe genduk leginem. Apa yo? Sajake ana sing jenenge padha wis ora apa-apa. Wong biyen ki nek lair legi ya wedok leginem, legine legiem, legirah. Ngene apa nggih? Nggih. Nek lanang legino, legiman, legine. Oh ngono. Wis muga-muga awak dhewe sowan ana ing Masjid Baitul Mutakin Dilem Kemiri ing dalem adicara pengatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi
wonten gira manfaatipun ningkataken seduluran raketaken pasederekan uga minangka sarana tolabul ilmi muga-muga manfaati amin Allahumma amin awak dhewe sowan komplit karo sapa wae orjene Pak B saking Wingkomulya tangga kendhange adoh saking Gombong Kebumen saka Pak Topo lah sindene ana loro sindene Pak Lurah nganggur Pak sindene sing krudunge abang jembrang saka ndi yo saka Cengkawarjo jenenge sapa jenenge Mbak Lia Rahmawati oh Mbak Lia senggel biyen saiki wis metu loro oh alhamdulillah tapi saya lah sing siji saka Karanganyar Kebumen saka Mbak Ira Mbak Ira saka Karanganyar Kebumen kok adoh melak ora dolapan jalanannya insiden penyanyi pengendang pengorjen kabeh kru tak pesen nek melo senada wali songo diniati ngaji aja kuwatir nek ana ya mesti dibagi ning rasa sok batin kok beda karo wingi sebab delok situasi alhamdulillah aja kuwatir apa meneh ki mau aku wis disaki wis nang saiki ya dipoma saiki langsung bali ra masalah ning jenenge ora amanah ya alhamdulillah muga-muga sithik kathah berkah amin Allahumma amin nyuwun suarane Mbak Lia Rahmawati sing saking Cengkawarjo dipun paringi tombak ati versi katresnan sejati untuk kita semua oke monggo nggih jumeneng rada maju iki wayange Mas dikokot wae wayange Mas. Saiki wis gentenan wayange iku dipanjang-panjang iki kokot dhisik. Kali sindene ndak penisirin wah monggo kali sinambi unjukanipun Bapak Ibu bilih tesih ngasta monggo nggih monggo dalang yo mek ngombe degan Mbak nggih monggo nuwun Pak Lurah nggih iki dhewe apalan unjukane napa kula jane nggih napa-napa purun tapi ana degan nggih purun sip lah alhamdulillah ya ukuran itu surat dibayang biasa larangannya
matur nuwun Mbak Tia Rahmawati tombo ati kagem kita sedaya. Di pengajian ini nggih kelebet tombo ati siraman rohani. Nek atine gersang tandus bisa seger, nek atine ana penyakit ditambani dadi sehat lan marine. Amin Allahumma amin. Saking jaluk pengendali sing saka Gombong Pak Topo diiringi lagune lagu Garuda Pancasila. Kudu iso ora iso potong. Sareng Bapak Ibu nembang nyanyi bersama Garuda Pancasila iringane kendang Pak Topo dari Gombong. Oke. Siap nggih? Ya. Bapak Ibu dalam badhe menyanyi. Bapak Ibu monggo sareng. 1, 2, 3. Garuda Pancasila, aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka. Alhamdulillah. Dipotong ora ya? Mesake. Tasak nggih. Nggih, matur nuwun. Saiki sing saka Karanganyar sindene cekat-ceket. Nggih, Karanganyar. Lenggah pengadet niki. Aduh. Nggih. Mbak Ira, dadi wong silaturahmi ya men. Nah, silaturahmi nggih. Sesuk nek ketemu teng mergi men. Tau kae sing wiyane nang Nilo. Nah, nggih. Dipun paringi kaitan kalian Rojabia. Salat caping gunung dibawani. Cocok nggih. Nggih, muga-muga dulur dilem salate tambah sregep tambah mantep istiqomah Allahumma. Amin. Yo Mbak Ira. Yo Mbak Isa. Kepeane digawa ora apa-apa. Kali ngadeg napa niki? Aduh. Kali ngadeg bakayu. Bakayune ngadeg bakayune. Pun ngadeg ini. Oh. Bapak-bapak ngadeg derek. Bapaknya cuma itu. Iya, Pak. Monggo. Terima waktu Cocok mboten? Cocok. Saya mboten. Baik. Juara RT niku. Wah, sip lah. Juara RT. Bisa subuh salah Ngemutaken dhateng sedaya limang wektu minangka wahyu nalika dipun tampi ing Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj, salat Isya, subuh, zuhur, asar sarta salat maghrib. iku aja kongsi
Nggih, katur kagem Panglurah dalah Ibu muga-muga paringi sehat walafiat. Anak ngenipun ngesuwi warga masyarakat Dilem rezekine kathah yuk nimbali kula maneh. Muga-muga dulur Dilem nggih rezekine kathah kapan-kapan ana sing kersa nimbali mbuh mantu mbuh netake mbuh syukuran putu. Saged-saged mboten bayar. Paling-paling dokter nggih menyalami niku wau. Ngampropi nyalami. Kawitan kang bakal dibersani Gusti Allah sakti nano sadurunge dipun pirsa amal ibu saderengipun ngamal sanesipun salat ingkang dipun pirsani langkung rumiyin lamun to bagus salat kita bakal bagusi ngamal-ngamal sanesipun Allahumma Amin. nano lamun jengkel yen saged jangkep salate sregep jamangahe bejo lahir batin slamet donya akhirate Allahumma Amin. saking gunung langgang kita terus
kuncining swarga lan salat minangka cagak agama teges jejer agama kita ya jejer salat kita saged mlebet swarga yen saged istiqomah salat kita insyaallah. Wisraya Indriyaksa Maruta Pawana Gana Margana Samirana lan Warayang Pancadayu Wisikan Magoringan Nyadong dawuh Ibu Badari, nyadong dawuh dari, nyadong dawuh Ibu Badari, nyadong dawuh Ibu Badari. Anak-anak unggir kabeh padya bolo Denawa, jin setake prayangan kawula ing Pasedan Bonomayit. Kula padha gateknono kewajiban kang kudu tindakake sendika. Dina iki kowe kabeh padha budhal sumebar ana ing saindhenging jagat raya. Iki ana ing tlatah Nuswantara akeh kang padha nganake pengajian Rojabiyah. Sira padha sumebar bodho menungsa. Sing ana pengajian men ra sida ngaji men mending padha nonton TV. Sing kadung banget ngaji digodho nang pengajian men padha ngantuk. Sing padha melek digodho men padha obret ora gateke kiyaine. Sing gawa HP men daudak dolanan HP kelus-kelus HP. Inggih. Uga sira kudu bisa nggodha
supaya manungsa menunggu ruang manggonan neraka. Wong sugih tak godhonge dadi wong medhit. Wong pangkat pejabat tak godho men seneng gawe maksiat. Wong kuwasa digodhen padha adigang adoku ngadiguna padha mawasa. Lah nek mak digodho mboten. Mak digodho men seneng sengol nyentak karo sing lanang. Bapak digodho mboten, bapak digodho men seneng boncengke tanggane. Nom-noman ya digodho men seneng pacaran, seneng nanggon sepi-sepian men kena pambujuking setan. Lah nek sindene digodho men mung seneng dandan, men glowing senajan si lanang golek kuming. Lah nek kiyaine gedhe kiyane rasa digodho ora wani. Kabeh menungso kang bisa tok godho. Kena ruang bisa nang neraka. Budal saiki senak kesoren. Senika dawuh. Kesenggol. Mencolot tangi. Pasukan setan nih. Lanjut pasukan setan. Oh, woi.
Angger Pak Solo. Wis teko jaman akhir ana sing ngarani jaman kemajuan. Manungsa akeh sing uripe padha kedonyan awan bengi mung padha luru sandang pangan. Nganti akeh sing nglirwake kewajiban ora gelem manembah maring pangeran. Enten apa mboten? Nggih. Wonten. Nom-noman senenge dolan-dolan mlaku sadalan-dalan ngalor ngidul boncengan padha pacaran. Ana dalan enek kesempatan nemu jegloan malah kebeneran. Digas meng tempel rada lumayan. Astagfirullah. Ngadi. Gadis utawa perawan sing kudune aurate ditutupi malah dienggo pamer-pameran. Ana sing nganggo klambi sing set metet-metet cupet ngetokke bentuking badan. Ana sing roke dawane kur sekilan. Enten boten? Nggih. Ana sing roke dawa tekan ngisor golekane munggah tekan prapatan. Nggih. Kadung ngurus senajan kiai yo bingung ra karo-karuan. Pak Lurah Budi sami mawon manatah. Disawang maksiat ora disawang manehan. Astagfirullah. Ora wong golek pangyo gabah dan interesting dan malah bisa dandan-dandan sing salah bunga-bunga. Wong apik ditampik wong ala disubya-subya. Kiai dhewe iki omah suci dibenceni. Langgar pur kanggo jigar. Durjana sang Sandadra maling mripate milang-miling delah copet nyawani awet dara. Bakal teko wolak-walik jaman becik ketitik Allah ketara sing gawe Allah bakal ana wahyu ning sirna. Wong gladrah ranggenah kakean pola uripe susah bendune tambah sing gelem manembah ngibadah kanthi istiqomah insyaallah berkah yen sedo binaran husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal jamane zaman kemajuan model pola enom ora sing jaga ora sing prawan metu saka omah do gandengan laku sadalan-dalan botalanan wadon padha pacaran golek papan sepi-sepian ngerti telat-telung wong padha ngaku ben awan-awan udan gerimis ana kamar dibeber kosong
mantu sing apik, duwe mantu apik wong tuwa melu mulya, mertua melu mulya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sugeng katur dumateng para priyagung sesepuh sesepuh warga masyarakat Desa Dilem Irangkung Bapak Lurah Budi Sabto niki sampun persene Bali Petruk dalam rombongan senandung dakwah Wali Songo saking Wingko Mombol Purworejo. Nggih, lumantar WA, lumantar telepon, alhamdulillah Petruk dalam rombongan saged sowan ing siang menika. Nderek ndedonga mugi memuji dhateng ngarsa Gusti Kanggo kawasa muga-muga kanugrahan kaberkahan tumurun tumandhut dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nyuwun lagune rukun Islam supaya sedulur Dilem rukun Islame saya mantep. Nggih, dibawani rukun Islam yuk disambung pepelinge duet sindan loro maju bareng. Oke. Terus Terus. Rukun Islam yang lima gangsal ampun ngatos dipun terowakaken napa mawon Mbak? Kapindo sholat dene kangka telu kaping kalih dijenenge sholat kaping pindho menapa? Poso ing bulan Ramadan ibadah haji rukun Islam sampurna. Rukun Islam muga-muga saged sempurna. Amin Allahumma Amin. Berarti Mbak Ira, Mbak Lia. Rasulullah
Iki denawa cakil perlambange setan. Arane ndak rukun Islam sadat salat poso haji iku kadang abot mergo digodha setan. Kenapa mboten? Nggih. Krungu adzan ora mangkat mergo sikile diganduli setan. Kon infak sedekah iman yo mergo digodha setan. Duwe bojo kene kene kaya mergo digodha setan. Ngaji ngantuk ya mergo digodha setan. Iya. Ilir iki lho, Mau tangane dobani. Bal dengan tangane. Rugi nek ilang. Kalau nek ana ada subuh as-salatu khairum minan naum. Mireng mboten biasane. Nggih. Krungu arek tangi abot berarti digendoli setan. Mula kudune kemule dikipake bantal kipake juling kipake bojone Dikepake. ditangke setane kipat. Ini setan sing wujud menungso. Oh niki. Patih Ngastina rekena patih Harya Sangkul ya Bambang Soman. Sangkuni niki tukang adu tumbak cucukan. Nek ngomong halus ning kok ngelekit. Modele Sangkuni anak-anakku ya para Kurawa. Kayane halus ning kok ngelekit ya modele Cahi. Model Sangkuni niki nek dadi pemimpin bahaya, dadi wakil rakyat bahaya. Ing ngarsa kakean swara, ing madya numpuki bondo tuturi hanje gali. Model Sangkuni dadi pengarep kur kakean ngomong, kakean perintah. Nek gelem kerja nyambut gawe karo nguntuti golek dadi golek gaji. Nek perlu korupsi modele. Nek ra ndek posisi Pak dadi wong mburi tukang ngompori tukang jegat. Nah, Sangkuni niku. Sangkuni. Rono rapat model Sangkuni pinter usul. Usule warna-warna ngene. Waduh kaya ya ngono. Pinter usule anu nggo tarikan angel. Ya iki. Pandita kinarya wangsit. Kira dadi ringkes iki. Jam 1. Pindha madu saring tawang. Madharong ilmu kang sanyata. Mangkulire kasarjanan. Suka banget kulo seno iki kok ngadep kono ngarsane ulun kepara badhe duwe kesnapa perkudara iki wae dadi berdari ilmu iki konsep sangkan parane dumadi ilmu sangkan parane dumadi kula niki mangerti Sena yen sangkan parane dumadi iku sejati ana tembung loro siji sangkane dumadi loro parane dumadi pun kados pundi kula sangkane dumadi ngerti manungsa iku ana kang nitahke zat kang wagung Allah Subhanahu wa taala kang nitahke manungsa ning jagat ning donya ora ana liya kon manembah ibadah maring ngarsane Gusti kadhet yo dene parane dumadi besok
nek wis entek jate urip nang donya parani dumadi parani manungsa go bakal balik ngarsane Gusti Kang Bapak Awusa yen kono manungsa bakal mundur kowe ngepakati umur swidak 70 tahun nang alam donya bakal dadi mentokke mulya utawa cilaka nisna utawa bisa entuk nugroho ana ing alam akhirat mengkono nggih mekaten sang pituliyo mula pesenipun eyang kulon pesemarang jeneng kita kabeh mumpung gedhe rembulane jembar kalangane kok berwektune sehat terus tenagane ibadah aja semoyo kang bisa tok lakoni saiki ndang lakonono aja nganti jeneng sira lu donya nganti padha nglirwake karo sing gawe donya nyambut gawe kena eling karo sing gawe rezeki nang salah kena ning yo eling ibadah nang pasar nang kantor kena ning eling salate aja nganti ditinggalke esake gawe yen bisa mengkono mulya uripmu nggih donya akhirat Kampuane esake gawe sang pikulun ingkang pungkasan kabeh barang kang apik kang becik mesti ana tukone kudu gelem prihatin sira nglakoni taat nindakake dawuh pangeran kedoi larang pangeran uga ana tirakat lan prihatine barisaning denawa setan priprayangan iku kang bodho nyuwun tambahin pangestu sedagem satunggal mata aji semi angin ana lesus kang gedhe sak lumbung Bandung sak gunung rong gunung pitung gunung nempuh sak Gandarewa total bapak atur
kabeh daya kekuatanku. Aduh. Rampung. Sang Gandharwa sampun kapracundang. Sampun ilang saking bumi kita, ilang saking dilem. Dadi sarana tentreming bumi kita sedaya aman selamat sak teruse. Amin Allahumma Amin. Muga kanugrahan keselamatan kebahagiaan kamuliaan tansah tumandut dumateng jiwa kita sami sumrambah keluarga duriyah anak putu kita sedaya amin ya robbal alamin. Donga dilonga binarengan umur dawa sehat tekan wulan Sya'ban Ramadan iso ibadah kanthi istiqomah. Allahumma lil qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah al-Ladina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warhamnahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wal jami'il muslimin wa mu'minat al-ahya'i minhum ummat. Allahumma barik lana fi asma'ina wa basarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub 'alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghfirna bil وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه. اللهم سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا والاخره وقنا نعمة انك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا امورنا امور الدين والدنيا والاخره وحسن مقاصدنا بالخير. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعنا على ذكرك وحسن عبادتك. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهب لنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu matur nuwun semawon lepat ngapunten nggih. Kondur mugi rahayu ing sami nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.